sungut sawahe jembar jembar parine lamu lamu eyongan mustikaning jagat kegantilaning atiku diajeng wiwi kasinggihan dawuh Kang Mas sing le wutuh ayu kok ora entek-entek to kowe saya nek orang agem busana. Ala yung deni wong. Aja kaya ngono to. Mbok kene aku kepengin jejer kowe diajak. Heh, kae mono caketi. Caketi, caketi. Kene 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 kene. Wis ngono ndang. Eh, pokoke kelingan nalika semono. Aku nek mulai entuk sangu dhewe lho, Co. Iya, aja semelang wis. Aja semelang. Nyangking ember ngiwonengen tinggo jejer engko tombo kangen. Iya. Ah, piye manut to teh? Kowe nek kira-kira dadi bojoku piye? Kula. Heeh. Nggih, pripun nggih? Napa sakmenika jawabe to Kang Mas? Ora usah isih. Non, njur nek kowe ora gelem karo aku ku. Kowe mau ngenyek manuke bajare wis ora iso mabur. Kowe aja cerigis wae lho kowe. Ngewu-ewu yo wong arep. Ki batur kok yo rumahku kok melu-melu lho. Aku ki isih kepengin aku nek weruh sik wiwi ki jan owah. Kok lek nanging kula iki kira-kira digodhog seminggu ora mateng. Nanging kula enggak ada bebono lho Kang Mas. Ya engko kena njaluk candhe Siwaya kena engko jungrang ki ora. Mas saiki candhi pile ya mah lojero mobil Mercy. Aja kuwatir waton aja njaluk dimaru. Kok dimaru lho. Anjur kowe nek ora gelem karo aku kuwi. Anje pripun Kang Mas? Golek sing koyo suara suling kumandang suara tekan jempol sikil ora ana cacate to kuwi. Oh niku mboten ngono. Enten cocote kok, Wak. Enten cocot cacat. Cacat. Lah cacat iki nek basa Jakarta, nek basa Jawa ya nganggo mawa o. Dadi cocot. Eh ya ngono nganti, aja bubrah iki. Wit. Coba tak sawangane. Nyawang wiwi kuwi. Mripate. Blenger. Blenger. Lindri tamar kanginan. Warek rasa mangane suarek Pak. Pipine nduren sajuring lambene manggis karen kan lagi mesem, Dit. Lambene lenggandul. Kaya es krim. Ora mbok iso dicemoket. Cemoket emak bluk. Cemoket lambing gandul. Mana dadi bojoku kepengin duwe anak piro? Kula. Rolas, kok rolas yo, oke. Lah piro? 24. Kula nyune kalih mawon. Loro. Nggih. Ana aku kok kean nganggur. Lanang wedok mun cekap. Loro kuwi 22 kok. Mas teh loro ki ya lanang wedok ning cacahe garek ditung ngono lho. Wah, tak kira nek telu siji panci. Cukup tenan. Nggih, sampun cekap. Janjimu lho kuwi. Nggih. Abang jalin apa gitu suara suling kumandang suara
aja putih-putih ya. Alah. Aja ndelok lekku mlaku ya wis. Boten, boten Kang Mas. Mangke nak mung plampah men klo gendong. Alhamdulillah ya ora apa-apa. Pamboten rugi. Ora wis. Di bojo aku ki wong apa samu barange. Wis, aku ki ya nyah-nyoh. Njih, wong klo ya ngabehi. Ngabehi tenan. Aku ndelok kowe awak kok lembodi. Aku ya meri aku. Tak ya. Lembodi ki lho, maksude. Ombo tergedhi. Oh iya sih disaut karo Den. Ambo nang gedhi. Ndahane rekoso. Wis mah. Jonggrang. Ana apa Bandung Bandawasa? Prabu Kupala wis tekan ing pati. Terus karepmu njuruk kepiye? Katon mulo segor wis bedah. Tegese kuwi dadi putri boyongan dadi bojoku, Jonggrang. Kena Joko Bandung aku gelem nanging aku duweni bebono. Njaluk apa? Aku njaluk bebono candi sewu cacahe ana 1000. Aja mung candi sewu tutupi penjalukmu ngirang ae. Yo Bandung tak etunge dhisik. Niki jonggrange mak anu mat apa kuwi? Yo wis itungan itu kan. Itung nganggone kalkulator nek itung. 2 100 500 999 kurang 1 Bandung. Kowe aja citra janjing, Grang. Ora citra janji ning nyakasunyatan candi kurang 1 Joko Bandung. Nyatane kuwi mbiyen njaluk sumur miring wis tak gaweki. Jaluk golek kencana tak wenehi saiki njaluk candi 1000. Kurang siji. Kurang siji. Genepe 1000 kowe Ngrang Wis. Dadi.
Mangga. Kan ngalamun malane anakku sing
bagus dewe. Besok pinter sekolah yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sak mesthine angger bawa ku mesti cengkoke kok dangdut Yeah.
mesa-mesa guya guyu saja arep mundut Yeah.
bocah cilik ngono. Aja sing kasihan dumateng para tamu sedaya. Sugeng ridang atur campur sari prinada budaya sinambi leyeh-leyeh ingkang sepijo. Hatiku
Kekarane wong akrami. Ki nek miku ki nek tambah sithik no jane wis sound sistem iki gua anteng tenan Mas Anto asli. Heeh, tambah sithik ngono aja. Gua anteng tenan. Asli. Nah, mbok ngene iki ya to? Nggih. Tutup pondo tuturaga. Apa Mas? Tutup pondo tutu apa? Tutu rupa. Ngono kleru, ngono di anu Pak Harto ya nek aku anggere cedhak ngene iki mesti bingung. Heeh. Ya sing bener aja ki. Lah iya, mulane nek dislencake ngono malah dikomplain. Heeh. Amung ati pawi. Tane. Jan suarane kok cespleng. Padakne obat. Cespleng. Obat manjir Mas. Ayo, obat turu. Sampean cilik ini iki jek sekolah to Mas? Orae? Wis lulus. Ora tahu sekolah. Suarane nurut usuk. Nurut usuk kaya tikus. Es, aku malah seneng nek diedek asli. Terus napa Bapak? Kaya tikus. Heeh. Tikus kaya ora ngerti to tikus kuwi. Tikus kuwi senajan omong sak tikus ning persatuane hebat. Persatuane hebat. Ora ora percaya paten ana tikus ning nggonmu siji nek kowe ngobengi ora dikeroyok tikus. Lho tenan, kuwi persatuane tikus iki hebat. Ajan tenan ya Mas ya. Monggo. Ayo kelangan neng ra kowe. Iya. Luput pisan. Kena pisan. Yen gampang luwe. Gampang. Lah ning kene yen ning ati yen kono nek luput pisan neh ya bingung ta aku. Heeh Kang Mas. Yen angel angel ka langkung. Karek sithik mburi dhewe kowe Mas. Tan kena di numbas harto alhamdulillahirabbil alamin lulus soalnya lulus, rati ora tinganu ora dikomplen berarti lulus kok senenge ra ramai-ramai lho jan ngene iki yo anggere ketemu jan panggil Pak Harto yo iki jan kowe anugrah kanggo aku. Tenang. Aku melu seneng Kak Mas. Melu seneng. Pokoknya makanya kalau derek ngangsu kamar rung gitu, pokoknya.
solo solo. Rindu wangi. Me
jaga. Oh!